Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi man tawakkala ilaihi bisidqin niyyati kafah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah alladhi ja'ana bil hidayati war rahmah wa ala alihi wa ashabihi wa man yujahiduna fi sabilillah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Ja'alana Allah wa iyyakum min al-'aidin al-faizin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Duribat 'alaihimul dhillatu aynama thuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala inna rahmatallahi la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadrotal mukarramin, para kiai, para alim ingkang dahat kinurmatan, linangkung panjenenganipun Bapak Kiai Haji Yusuf Khudori ingkang kawula mulyakaken, panjenenganipun Bapak Kiai Haji An Yudi sahibi hadzal ma'had, dalah keluarganipun ingkang kawula mulyakaken, para alim lintunipun ingkang boten waget kawula sebat asmanipun setunggal mboko setunggal, ingkang sedaya kawula hormati, pengurus cabang Nahdlatul Ulama beserta jajarannya ingkang kula mulyakaken, Bapak Bupati lan Muspida Kabupaten Temanggung atau yang mewakili ingkang kula mulyakaken, Bapak Muspika ingkang kula hormati, panjenengan Bapak Kepala Desa ingkang kula hormati, sesepuh bini sepuh dalah kasepuan kakung putri rahimakumullah, boten supe kakung para santri yang saya banggakan ingkang kula tresnani, hadirin wal hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Pengajian NU nek urung ana selawati kurang regeng lan kurang gayeng, Bu. Maca selawat sik nggih. Selawati selawat Sayyidina Kiai Haji Khalil Bangkalan Madura pun tepang. Pun tau mireng. Waca sik tabarruk nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran fabatina wa tahsyuruna fi ibadikas salihin fi dunyana
wa ukhrona wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Punapal luwes nek ngaku pas apal tak anggap luar biasa. Monggo kita was nggih. Kula riyin mangke nerokake sing durung bisa ya urung mangap-mangap sik ora apa-apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran fabatina wa tasuruna fi ibadika salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran fabatina wa tasuruna fi ibadika salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sopo kang pengen selamat dunia akhirat iman cekali serat nganti waktu mati ne perintah lakon ono larangan singkirono prilaku kang utama aja padha sembrono prilaku kang utama aja padha sembrono. Allah Muhammadil salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran fabatina wa tasuruna fi ibadika salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Istiqomah ngibadai kiat nyambut kawene rukun karo tulure kuyupo karo tanggane ojo dong laleke dungonyang pangerane esok serta sore kanggo anak putune
Isuk seruto suri kanggo anak putune Allah. محمد صلاة تجعلون بها من أهل العلم ظهرا فباطنا وتأسرنا في عبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم مكي قد برقص صلوات كسبت كيتو استويو لن أوكي كلواركو كيتو استوكا لبت ahli ilmu waket pun kempalaken nang dunyane bablas tekan binjang ting akhirate do kumpul karo wong sing salih. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat linanggung para alim, para sesepuh lan pilih sepuh sepisan, semoga kita syukur datang Allah Ta'ala. Alhamdulillah pilih wonten ing kasempatan uti kaludangan sonten menika kita dipun takdir sae dening Allah Ta'ala. Liripun kita waget kempal lan manunggal wonten ing majelis pengaosan kanthi pinaringan sehat wal afiah. Mugi-mugi ingkang sama rawuh khususipun masyarakat Ngelimbrang umumipun termasuk Pak Lurah ya Katut. Pak Lurah niku muga-muga Katut dadi wong sing diparingi gesang seneng, diparingi urip seneng, uripe seneng nang donyane, uripe seneng sumben ting akhirate. Ampun ngantos urip mung sepisan kok susah terus, do kepengin urip seneng. Syaratnya gampang. Njenengan sedaya kepingin urip seneng, dadiya wong sing apik. Tok niku paham. Nek kepingin uripe seneng, dadiya wong sing apik. Sebab wong sing apik niku miturut ngendikanipun Allah Ta'ala, innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku asih, Allah niku gematos dateng tiang-tiang ingkang sae. Wong sing apik dicintai Allah, wong sing apik digematosi Allah. Ora mung sekedar dicintai lan gemateni Mbah Lurah, bupatine ning digemateni langsung dening Allah Ta'ala. Sarate kudu dadi wong sing apik karo Allah sing apik, kalian Rasulullah sing apik, karo ibune dhewe bapakne dhewe ya sing apik, karo mertuane ya sing apik, aja titik-titik menteleng, karo bojone sing apik, karo anake sing apik, karo keluargane ya sing apik, karo tangga teparo sing apik, mesti seneng uripe. Ayat itu ngedikakan inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin, sak temene sih kawalasaning Allah iku cedak cepak karo wong sing apik-apik. Paham nggih para hadirin? Kalau matur ngaten niki mboten ateges jenengan nek ngapik-apik omahe dilarang ya ora. Sampeyan mbangun omah sing apik ya monggo. Ning nek omahe wis sing apik, nek omahe wis apik diimbangi wonge ya kudu apik. Sebab ana omahe apik wonge ora ana. Oh. Nek omahe wis apik kudu wonge apik.
kepepeti, ngerti kepepeti? Kepepeti omah ora patio api ora popo. Omah elek ora popo, sing penting wonge alhamdulillah. Sampeyan arep nganggo sandangan sing api-api ora popo. Nek sandang lis api imbang ana, wonge sing nganggo sandangan kuwi kudune api. Syukur wonge sing nganggo sandangan api, sandangane yo api. Kula weruh wong wedok sing kok ngono kanane wong ngiler. Kepepeti sandang ora pati api, sing penting wonge alhamdulillah. Alhamdulillah. Para hadirin yang kula mulyakaken, kula diparingi wekdal kanggo nyambut atas nama P4SK kalian alumni, nggih. P4SK niku singkatan Persatuan Pengasuh Pondok Salafiyah Kaffah. Niki singkatane P4SK. Lah mila sampeyan menika gandeng sing ngajeng kula niki santri kelurahan matur dawa-dawa. Sing penting monggo santri ingkang taksih sumadi ana ingkang taksih dibina wonten pondok pesantren kersaha panjenengan dongaaken mugi-mugi ing pesantrene pinaringa sama istiqomah. Bisa tunduk nang aturane pondok lan bisa dadi wong sing tawadhu. Santri sampeyan kan wis tau ngaji bil jarri wa tanwini wan nidawa alwa musnadin lil ismi tam yizun hasol pun nanti nggih bil jarri wa tanwini wan nidawa alwa musnadin lil ismi tam yizun hasol niki kalau tak midadani anak kula nika Bu, derajat di sisi Allah, derajat dhuwur nang ngarsaning Gusti Allah niku bisa dicapai dengan cara setunggal jer. Nggih, jer niku tetenger aslinipun apa? Kasroh niku manggone nang dhuwur napa nang tengah napa nang ngisor? Nang isor. Sampeyan menapa menghendaki derajat tinggi di sisi Allah kudu jer, artinya kudu tunduk lan tawadhu. Catet. Ayo, kudu napa? Tunduk. Tunduk nang aturan pondok ini, tasih ting pondok. Wat tawadhu andap asor kalian kiai ini, tawadhu karo kiai ini, tawadhu kalian ahli bait. Ben supaya jenengan entuk derajat sing dhuwur ning ngarsani Allah khususe. Para hadirin ingkang kula mulyakaken, tunduk lan patuh niki bener-bener salah satu karakter dari seorang santri. Nggih. Mila sapas menawi keberhasilan lembaga pesantren dalam rangka mencetak santri sing berakhlakul karimah niki telah diakui oleh siapapun tentang keberhasilanipun. Mergo napa? Salah satu karakter santri niki tunduk lan patuh plus tawadhu. Jadi nek ana santri kok ora tunduk lan ora patuh karo aturan, ono kriyai kok ora tawadhu karo gurune, ora tawadhu karo qori'e, ora tawadhu karo kiyaine, ora bakalan hasil. Tunduk lan patuh niki karakter seorang santri. Didhawuhi napa kemawon. Malah kadang-kadang santri niki, santri biyen nek santri-santri bro, ngarep-arep nampa dawuh saka Mbah kiyaine. Nyun ngapunten kula nalika tasih tafaqquh fiddin wonten Tegarjo. Ling ajeng-ajeng dang didhawuhi Mbah Hudori niki nganti pirang-pirang sasi. Kapan ya Mbah kan anda winyong apa tak tampa. Saking kepingin kula nampa dawuh saka Mbah Hudori nganti setiap salat kula limakmu nang burine bener. Salat sunat udah khamawan tak intil nang kandang ayam kembien. Tanpa diperintah kalau tetap siap dari Mbah Dori
jamaah sholat duha. Mbung sapelu nyadong, mbah kula tidak iki nopo. Niki santri biyen. Santri saniki nek kiyene kundur saya tindakan do melayu kabeh, tadi resep nang kebonan telu iki. Kula niki biyen ngarep-arep didhae mbah kuwi ya ayu ndori. Penate lebar maghrib udan deres. Sehingga lampu-lampu sing nyelorot niku dikebaki mrutu ngertas mrutu. Juga tintel bok nang jubin niko. Mbah Dori ngepasi niko jame kantun. Li sing diawi kula. Napa mbah? Jame mbah niko kari dikake. Seneng ora karu-karuan kula niki. Alhamdulillah. Tanpa tak sadari kula saking senenge ditimbali kon nikake jame Mbah Dori langsung nyak-nyak-nyak ngencot-ngencot. Mrutu niki langsung dukani kula. Alah lele mrutu iki padha-padha makhluke pangeran. Welasana aja digejok. Kula madeg masyaallah. Mbah Kiai ngajarake ngeten iki. Kon welas asih tidak hanya sebatas kepada sama manusia, kewan mawon kon welas asihi, Pak. Mila nyuwun ngapunten, kagem piyantun kakung aja sok seneng seneng nguyuhi ling gasir. Keplepek misake. Bandur niki kula ngencam-ncam mrutu mang dipun dukani. Sebab dawuh Kanjeng Nabi irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Irhamu welas asyoke kabeh man ing wong. Ting kitab Alfiyah wa man wa ma wa altu sawi mazukir. Terusane priye? Kok meneng kabeh? Wa man iki kadang-kadang berlaku barang. Karo sapa wae lan karo apa wae kon welas asih. Makhluk Allah yang ada di dunia, di bumi, di napa sanduri buana, sanduri bumi monggo kita welas asihi. Tonggo kita welas asihi, sedulur kita welas asihi, kanca kita welas asihi. Bahkan mungsuhe kita nek ono ndil mungsuh welas asihono. Yarhamkum man fis sama. Allah ngutus malaikat kon melasi kula sampean kabeh njur do ndungake kita mergo kita gelem welas asih nang sepodo. Podo. Paham nggih? Niki nyun ngamten wangsul dateng Mas Santri bil jari sampean kemin derajat tinggi di sisi Allah, syarat pertama kudu jar. Tunduk, patuh lan tawadhu. Andap asar mulo kegiatan secara lahiriah Idul Fitri jelas diawali dengan kalimat takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Gini wae. Begitu sampeyan ngakhiri buka, buka sing terakhir kae wis ana iwake dendeng ragine ana sambel goreng kapri campur rempela ya wis ana. Ya Allah nikmati kaya ngono kae. Sepuntan lisan saat niku krungu takbir. Maknane takbir iki napa? Membesarkan Allah, ngegungke Gusti Allah. Yang berhak kita agungkan. Sing layak kita agungkan namung Allah. Merko sing agung Allah, saliyane Allah ora agung alias cilik termasuk kula yen sedaya. Berarti dengan ucapan takbir kita sadar sing takabur niku hanya Allah. Liyane kudu tawadhu. Termasuk menungso kados kita kudu andap asor. Man tawadhu alillah rafa'ahullah. Wong sing gelem andhap asor krana Allah ora pamrih rafa'ahullah mesti diangkat derajate dening Gusti Allah. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani memberikan definisi tawadhu niki napa? Andhap asor niki napa?
Tawaduk niku pengertiane rikala nyawang wong liya sing sawia, sampeyan sawan, sampeyan anggap, sampeyan yakini luwih akeh kebagusane. Ketika berbalik nyawang nang awake dhewe dianggap isih akeh kekurangane. Isih akeh cacate. Jadi takabur niki sifat khususiah milik Allah. Sombong niki sifat khususiah milik Allah. Jadi ana menungso kebersikap takabur, bersikap sombong niki berarti maksiat sing tasabbuh bi rububiyah. Maksiat gedhe niku, ana wong kok sombong. Monggo kita dadi wong pinter monggo. Kita upayakan putra-putri kita dadi bocah sing pinter, ning aja sombong nyombongke kepinterane. Sampeyan arep usaha dadi wong sugih, monggo nyambut gawe sing pethel lan sing giat sawise dadi wong sugih. Tolong aja semuge. Aja ngedirake kesugihane. Monggo Mbak Ayu-Bayu sampeyan arep mempercantik diri, pupuran leta-leto kuno. Men dadi wong ayu, ning saiki dadi wong ayu pesen kula, aja ke ojo ke paham yang walanalala yuk ngono mempercantik memperindah pribadi di monggo ini sudah diubung bagus oke parawan dong intil mereka memang melakukan ini nambur ini ya ojo tadi bucah singge bagus niki pertama kudu tawa tawa untuk bil jari kemudian watanwini. Nyuwun punten Mas Santri, jenengan lih tafaqquh fitil lih golek ngelmu kudu nganggo tanwin. Napa tanwin? Maknanipun tanwin niki pengertiane kudu dibarengi niat sing bener. Lih lurung ngelmu mung mligi ansih mencari golek ridane Allah. Ora mung Mas Santri tok, Bu. Termasuk kita sedaya ngaji ngeten iki dalam rangka ngupados ridane Gusti Allah. Mula para ngalim nek nitah kita nuntun kita karo ngaji kita diwulangi nawa itu thalabal ilmi. Nggih. Li inzalil jahli wabtigha'an limardotillah. Dadi ridho Allah niki dadi pencoan. Tujuan kita beramal apapun, berjuang lewat NU, berjuang lewat P4SK, berjuang lewat RT RW, lewat apapun monggo. Sing do semangat dan disasari niat lima ridho tilah ngupados ridani Gusti Allah. Mula sampeyan mau prayogane sajane mangkat ngaji ya ngoten metu saka dalem bismillah niat ingsun ngaji dalam rangka nggoleki ridane Gusti Allah. Mau niat ngono apa ora? Ketlingsut ya. Lali. Ridho Allah, Pak. Nggih. Insyaallah nek niate niki wis bener, niate wis api, ora ono pamrih-pamrihe, tidak ada tendensi apapun insyaallah. Amal perbuatan ingkang kita lampahi badhe nuwuhaken asar sing manfaat lan barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bitanwini niate kudu bener. Mung goleki ridane Gusti Gusti Allah. Insyaallah bisa hasil panjenengan anggenipun tafaqquh fiddin, ngilmu sing manfaat raketang sithik syukur akeh. Niki nomor kaping kalihipun bil jari wat tanwini wan nida ping telune syarat menawi panjenengan kepengin derajat tinggi di sisi Allah kudu nida. Napa ingkang pun maksud nida? Mulazamatul zikri. Napa mulazamatul zikri niki? Ngajegake ngulinakake zikir. Zikir. Lha teng pondok-pondok salaf terutama niki langsung kiai ini terjun mimpin ngomando mengawal dateng santrine dijak mujahadah.
Di zikir kadang-kadang praktik pun mawi qiraatul Quran, mawi maca shalawat, mawi maca tasbih sak piturutipun. Justru menika salah satu ciri khas generasi sing ulul albab niki, yo generasi yang kita butuhkan iki generasi ahli zikir. Nggih. Gelem nyepak-nyepak nang ngarsaning Gusti, Gusti Allah. Gelem ngulinaake nyebut asmane Allah, ngemut-emut asmaning Allah. Insyaallah para bapak, para ibu, wong sing ahli zikir, wong sing wis kulino zikir, mangke saat sedane yo insyaallah dalam keadaan sawet zikir. Ora cetha. Nggih. Mila wonten pangandikanipun napa satunggalipun syair menika, fangzur kullama kulla syai'in tuhibbu antalqahu wa antafih falzamhu. Nek kowe kabeh kamil merembak kepingin saat matimu kok dalam keadaan sawek, la ilaha illallah, la ilaha illallah, langsung klepek mati. Kepingin mboten? Sebab dakhalal jannah. Wong sing kepingin ketika pecating nyawa kok dalam ngepasi dalam keadaan la ilaha illallah, falzamhu, lazimillah la ilaha illallah. Kulinakno kita ngucapake la ilaha illallah. Nek sampeyan kepingin mati ne kebenaran ngepasi sawek maca Quran, yo ngajekno limaca Quran. Contohnya wonten Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu krana remenane maca Quran, isuk awan sore bengi anane Quran terus. Mirsak pas ketika sedane nggih mendeli sawek maca Quran. Alhamdulillah. Nek jenengan kepingin maca napa mati niku damkan sawek maca la ilaha illallah utawa Quran utawa istighfar, monggo. Nis kulino istighfar, insyaallah mati nih sawek istighfar. Sebab kematiannya podo istilah mau sing mirawiri moto nih Pak Parjianto, podo ngerti kok dicepret kue. Saat kesehatan nyawa podo kalau Pak Parjianto agak nyepret-pret ngeten iku. Dan ngerti kok dicepret jadi Pak Parjianto, Parjiono ini kok agak melungu, ketune menceng. Yo sebenarnya benih isung sangsari sawise dadi fotone diduake kangki fotone sampean kok dapuri kok ngene to. Elek pok api awon. Nek kadung awon kono kira-kira disesepake nang isor bantal seminggu ndak jikuk meneh diseset ndak wis malih dadi api. Ora bakalan selamanya tetap arep elek terus. Mergo nalika dicepret ya memang agak ndelongo, kedune menceng. Mongkok dunis kaya buntil kaya ora pokro ning tanku capon nalika dicepret niki pas ngepasi ke tegak nih jas-jasan kedune mincis kaya al-mukarrom mingkem sisan. Begitu hasil foto ditoy papar diputul sampian lo jad gantem temen malih tadi nomen nih kini wayuk lu bos kangen ya. Begitu hasil potret Pak Parniko api selamanya ke depan terus api terus. Ngene bae. Milo innamal a'malu bil khawatim. Ngamal sing menentukan kita dadi wong api utawa ala niki mboten ngamal ingkang sawet kita lampahi sonten niki. Amal sing pojok mburi. Masyaallah. Milo muga-muga kita pinaringan husnul khotimah nggih. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Ndrawasi Pak. Insyaallah. Para hadirin ingkang tansah kula mulyakaken, dados napa nggih? Syarat ketika menawi kepingin derajat tinggi di sisi Allah, kudu dadi wong sing ahli zikir. Monggo majelis mujahadah yasinan tahlilan sak pituruti sing dikembangke dening Nahdlatul Ulama kita kembangkan. Nggih, kita slametke sebab ono akhir-akhir kelompok-kelompok sing radikal niku dengan mudahnya membid'ahkan apa yang sudah menjadi waldifah kita sami.
ojo terpancing. Termasuk nomor sekawanipun syaratipun mawi al. Al niki berpikir. Setelah sampeyan dadi wong sing ahli zikir, maka monggo yo karo mikir-mikir. Nggih, akal pikiran anugerah gede peparing saka Allah, kita kembangkan. Digunakan kanggo mikir sing positif-positif. Akhir-akhir niki penyakit yang melanda ting pondok pesantren kata sangat. Ni alite kulo, alite sampeyan, Pak, nalika pondok-pondok biyen yo durung kenal karo HP. Saniki HP ki mungsuhe sampeyan, Nik. Ya Allah, niki durung demle bunang pondok, nang omah mesti ulahi HP wae iki. Kudu kerja nyata, mampu, nggih, mampu menampakkan amal sing nyoto. Bali saka pondok pesantren, ayo, panjenengan bareng-bareng kulo, nasrul ulum sak derajat sak pang sak pangkat, gelar ngilmu ni Gusti Allah diulang-ulang kenang anak itong gete paru. Boleh lewat TP kini, boleh lewat Madinah, boleh lewat majlis taklim sak piturutipun. Ilmu ingkang panjenengan serap, panjenengan padosi, panjenengan golek ning pondok pesantren, monggo kita gelar di tengah-tengah masyarakat. Gitu nggih. Sebab sahabat Abu Darda ngendikaken wong sing apik nang alam donya ki loro. Yaiku al-alim wal-muta'alim syarikani fil khair wa sa'irun nas hamajun la khairu fihim. Jadi sahabat Abu Darda sing apik menusun alam dunia ki loro. Siji al-alim kampun karbagi al-alim niki bong sing kagungan ngelmu lan gelem mulang. Duwe ngelmu ning gelem mulang. Kalau matur-matur mergo kata bong duwe ngelmu wis nang pondok puluhan tahun, kadang bulung tahun, tekan omah entah karena apa, disibukkan dalam urusan maisah kadang-kadang belas, akhiri ora do gelem mulang, sayang. Mino monggo sak derajat sak pangkat ngelmu yang kita peroleh di pesantren saat jenengan sampun mukim di masyarakat, nasrul ulum pentati lan kalebet wong sing apik. Sebab wong sing apik nomor siji, wong sing duwe ilmu ning gelem mulang. Wal muta'alim nomor loro apa? Wong sing isih rumangsa bodho, Bu Pak. Isih rumangsa bodho ning seneng karo ilmu lan sregep ngaji. Gitu nggih, mila kantun dodo. Aku iki kalbu wong sing wis duwe ilmu kok isih bodho didodo dhewe-dhewe. Nek hasilnya ndodo nang awake dhewe-dhewe kok disimpulke dhewe nyong wis dadi wong sing kaparing ilmu mulang. Mulang ora kudu nang pondok sing gedhe. Mulang garwane dhewe, mulang anake dhewe justru luwih penting. Jenenge you nggih. Know, masyaallah. Para hadirin ingkang tansah kula muliakan, nek sawise ndodo nang awake dhewe kok jur nyimpulke aku jebulane isih melu kelompoke wong sing bodho. Nek rumangsa bodho. Monggo Gus Nur. Menawi rumangsa tasih bodho monggo ngaji yo seneng karo ngelmu. Masyaallah.
Wong gelem ngaji ngeten wis kedah syukur. Napa? Sebab tondo tandane wong sing napa arep digawe apik dening Allah niki wong sing sregep ngaji niki. Wong sing ahli ngaji niki wong sing arep digawe apik dening Gusti, Gusti Allah. Muga-muga yang semua hadir niki estu dadi kawulane Allah sing bagus-bagus kabeh. Allahumma wasairun nas hamajun. Sekali ini menungso iki hamajun, hamajun iki wau nika, maknane murutu. Pinter ora gelem mulang, goblok ora gelem ngaji, murutu. Nyrebubus. Napa, Pak? Nyrebubus. Sapa sing nyrebubus? Wong pinter ora gelem mulang, wong goblok ora gelem ana. Berarti akeh murutune iki. Masyaallah. Wasairun nas amajun la khairu fihim, kata sahabat Abu Darda. Mila muga-muga kan diberkah halal bil halal wonten ing saat sonten menika kita nampi taufik hidayah lan rahmatipun Allah taala. Gitu nggih. Halal bil halal wonten ing taun menika mempunyai momentum yang sangat strategis mergo praktike sakwise ana pemilihan umum. Sing dorawuh ki ra sak werna nyong yakin. Ana sing Jokowi, ana sing Prabowo. Ayo wis sing wis wis ora apa-apa. Beda pilihan mboten dados masalah. Sekarang manggo kita rajut kembali ukhuwah, pasederekan. Guyub kita, rukun kita, kebersamaan kita, kekompakan kita dalam mengacu satu titik illa an likalimatillahi yahal ulia, demi berlakunya ajaran ahlus sunnah wal jamaah an nahdiyah di lingkungan kita piyambak piyambak gitu nggih. Ojo nganti isyono wong sing neng-nengan nggih. Sampeyan wingi milih Golkar ora apa-apa nyong PKB wis rapopo saiki njo rukun rumeneh NU diurip-urip pondok pesantren digateake ngeta nggih. Ya Allah nek kon padha yo angel wong semene to ngeta nggih. Wong menungso ki papak ning ora anak 5 mawon sampean anak 5 padahal pabrike siji ono 5 kok sing barep apike ora karuan taati karo sampeyan. Masyaallah jebul sino melur kok rada mbolotok. Mbok menawa nalika gawe ora maca bismillah ne ya. Ya Allah. Niki para hadirin ingkang tansah kawula, anak 5 won werna 5 kita kudu sadar. Sing penting monggo menungso iki padha. Sing arep sebagai pembeda kita mung iman lan takwa kita. Gitu nggih. Mila tujuan akhir kita dipun dawuhkan poso Ramadan adalah la'allakum tattaqun. Ben supaya wong limbrang dadi wong sing wedi nang Gusti Allah. Kita sedaya dadi wong sing takut nyang Allah, tegese patuh terhadap aturaning Allah. Padahal kita niki sebagai orang Islam juga sebagai warga Nahdlatul Ulama, sebagai warga bangsa Indonesia patuh terhadap ADART Nahdlatul Ulama. Sing dadi P4 SK patuh datang ADART P4 SK. Sing dadi Tansisma patuh terhadap ADART Tansisma. Sebagai warga Nahdlatul Ulama yuk patuh terhadap undang-undang yang dibuat oleh negara iki. Gitu kok Pak Isa? Dinten kok. Min manta akhoro fala umana. Para hadirin ingkang tansah kula mulyakaken, alhamdulillah niko kados-kados Pak Usup sampun rawuh. Alhamdulillah. Wah, nyuwis esek. Sing penting mugi-mugi kembalipun para alim, para kiai wonten ing punika papan bergai pindah dateng pondokipun Bapak Kiai Maftuh An Yudi, masyarakat nglimbrang nggih berkahi dateng kita sedaya sehingga kita urip diberkahi ngumure, urip diberkahi rezekine, urip diberkahi putra wayahe lan sedayanipun. Allahumma kados mekaten kemawon
ingkang waket kawula aturaken, mugi-mugi rakitang siti ono manfaati apa sing tak aturaken nggih. Sedaya kekhilafan nyuwun agunging pangapunten. Akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.